Ngentak iki temenan lho. Ayo. Sik sik. Ase. DKI Drum Bro. Hey. Sembar kok jek joget ae kon iki. Awakmu garo, ngerei sime mati rong wulan. Sim opo? Lah sing njang nyekel sim tapi sime mati rong wulan. Go sim tar sim, dudu sim. Lah mang sampean ngomong go sim. Mriki wis ndadekno untune sak genteng-genteng. Lah untune sak genteng usuke sak pira? Toprak. Kon niku gorong-gorong sadol ketoprak kon. Ha, ngono ku yo ngikuti jaman saiki. Bab bandu. Kan niku apal sih bang kon niku. Ngikuti TV apa ngikuti era. Lah, bencana nok TV apa ae dhewek ero. Nah, bengi iki bencanane tiba kono-kono. Wis kono-kono. Sing jauh dari Jawa Timur. Luwe-luwe masyarakat ngentak dan sekitarnya khususnya kecamatan Sukorame. Ya tau gak? Diparingi selamat mulane nek sedekah desa dislameti. Alhamdulillah. Sing desa, sing kampung, sing kutha gak tau slametan mesti enek bencanane. Nah. Contone kaya Porong Sidoarjo gak tau disyukuri, gak tau dislameti, nyatane sampe saiki yo gak iso mampet. Tapi panen. Lah kok iso panen? Panen lumpur. Apa panen lumpur tapi omahe masyarakat tak kasing gurukan niku. Apalang lo ngentak ngenae aman, tertib, terkendali, nandur subur. Nah, nek wong kene tak kira wis gak kenek diomongno. Ya iya to. Kaya sing Sidoarjo kuwi gak ro. Apa? Wis nekakno teko luar negeri. Nah. Teko Jepang, Amerika, Inggris. Kongkon nyumpet lapindo gak iso. Gak iso. Lah mbok yo nyeluk dhewe. Langsung mampet. Padahal wis enek woro-woro liwat TV, liwat media, liwat surat kabar. Lah kok gak krungu ta? Sapa ae sing iso nyumpet lapindo dihadiahi. Nek ngono ndang ngomong ana menih buta nek iso belen nek duwe belen. Heeh, terus omongno wis gak ati nekakno dhewe. Lumpur lapindo iso mampet kon nukokno diapet.
Mampet. Gepeng iki opo sih, Bang? Ya apa piye wong aku weteng kula rasa bo nang gone sapi teng enek ping 6 gak mampet ngombe diapet langsung mampet. Iku lah awakmu. Tapi nek lumpur lapindo. Lho, disumpet nganggo apa? Lah ya diapet. Gak mandi loro ya rong pabrik belekno. Peng kon iku omong blarah kon iku. Berarti kon iku ketara temene gak patek waras kon iku. Wis gak waras, gak sehat kon iku. Baba gak waras direwangi gak waras ngene tanggapan arang-arang kok. Waras kok tambah gak belas. Mulane uang iku nek gelem syukur kaya masyarakat kentang ngene iki. Setahun sepisan tasyakuran. Tasyakuran. Kebersamaane masyarakat sing dikoordinir karo bapak kami tuwa. Pak Kolo. Pak Kolo. Tokoh-tokoh masyarakat. Tarian tahun iki pira? Sok tahun ngarep diunggahno maneh pira? Nah karek ngono. Insyaallah nek tariane tambah mundhak, tariane tambah mundhak rezekine ya tambah akeh. Iso nanggap ludruk semalam suntuk. Wong kene gak ana sing sayange, Bang, sayange. Sayange kok bareng ngono lho, Bang. Padahal biasane ngene iki embung sing meroni sampe gak amot-amot lho, Bang. Lah iki didum. Duh. Didum wong padha golek kaya. Kok didum ya apa sih masih bakul tahu ya pengen bati engko nek kene terus jik nok pinggir rembong iki sing paling rame aku lu pikire gar nek nok kene iki dagangan petintek lu mesti entek kene iki ngono-ngono lho kakean bakul tambah ra diambus wong nok ana apane gak sambat atuh kok aku nok ngentak ya ngono. Mungkin ini mbak udhano kilo panganan apa yang mertintek. Ya iya lho, masyarakatnya seneng amal, seneng ibadah. Orang itu berarti kan masyarakat sing kaya bolo-bolo sing pedagang itu gak iso niteni. Ya, mesti ini dicatat no buku, bapak aku ngejutul no ngentak gak peduli udhan mesti payu. Entek ini pilih-pilih tebu oleh bongkeng. Kan iki karo sampeyan ngene iki. Ngene iki yo tak atik kok to. Sing wingine udan iki ono kene tak itung mung 6 mbek ngarep langgar. Saiki kok berjejal-jejal. Mergo jek sore metu. Iya, lah awak dhewe kan jek tanggungan, Mas. Ayo nyanyi karo aku. Iya. Masyarakat kene kan termasuk masyarakat sesepuh juga. Iya. Desane wis ngentak. Ngentak. Berarti berarti kuat. Ngentak cara tuban iki. Ada toa. Ada toa. Berarti kan bumbung. Sak kentak aku wis mendem. Kok sak kentak kene ya. Maksude ibarate gelas iki lho, masyarakat ngentak iki wis gak iso dikocik ya gak iso digoling ya ora iso. Mergo masyarakate wis dadi siji, wis kental lisan. Ya dicucuk ya angel wis. Nyanyi jaran goyang. Oke. Jaran goyang ae coba. Jaran goyang. Apakah salahku sayang? Wes tuh kayak kau tulang. Kalau jangan kaget aku tak pengen. Kalau kau dice, mikir mengandung setrum. Setrum? Nah iya, aku mau ngomong apa? Yang ini kita diketon nih kok. Kon kok iso sih pengen? Eh, ini kita gitu boleh pangan. Ayo. Apa salah dan dosaku sayang, cinta suci ku kau buang-buang. Lihat jurus jan yang kau berikan, guyang jaran. Ya kok iso guyang jaran? Wekir ku to berarti guyang jarane. Iki kon iki guyang jaran ta? Lho, ancen lagune nok keset-keset iki ngono. Keset. Kukasa tuh keset. Ya ini gue ngomong sama kancane meripatnya yang mencicil. Ini kebacet mencicilnya ucul cucuk pitik. Kau orang gak usah tau bener. Keset. Apa? Keset. Lejo. Cenggaknya orang ngono. Guyang jaran. Oleh di banyu. Angasu. Kan ini kok isa sih, Bang? Kan ini, Bang? Yang ini pengen berasa gak? Orang guyang jaran ngono, Mas. Da apa kate boleh? Jaran goyang. Kita nang ale wis bek. Sundul wi luwincit. Wong
jaran goyang yang goyang jaran. Lah masa jaran iki iso ngene-ngene. Ya iso to. Lah dolan jaran, jaran sing digawe ngarak arek sunat iki kok. Ki ngarak nganten bareng keliling mubeng kampung ngono. Jaran kimar. Iya, iso joget jarane. Mulane nek dikeki jaran goyang kudu karo joget ngene. Jaran goyang, jaran goyang, jaran goyang. Tuh ketak nutus. Aku setus ya. Lah ngaku mbok kei jemuter. Ayo coba, ayo. Sampeyan sing nyenggaki. Aku sing nyenggaki coba. Aku sing nyanyi. Awakmu sing nyanyi. Apa salah dan dosa aku sayang. Cinta suci ku kau buang aku. Tus ya apa sih? Tapi lah gak mampu toh. Tapi lah gak mampu toh. Alah gak iso mampu corbu yo tak nget. Mampu kok diinget kok nek kamu jangan. Lho ngilangi mambune kok dadi diinget ben gak mampu. Cita, nek jangan tewel, mampu diinget enak kena ge sarapan. Jenenge jangan biteng. Heeh. Lah nek entut tok iso. Lho, masih entut apa diinget dipengeng wong. Wong diinget yo entut. Mergo mambu. Entut iku nek mambu isane gak mambu kudu diinget. Golekno genteng kaya ana wowo. Ada ana plastik. Engko matenge tengerane penane wis kretek-kretek-kretek. Mateng. Culno kula gak mambu. Meringis kaya iki senggakane sing pertama jaran goyang. Sing angka loro coba ayo. Enek teruse. Enek teruse to. Apa salah dan dosaku sayang. Cinta buang buang lihat tulis janjang kau berikan semar mentum semar mentum entek pirang botol entek pirang botol entek 6 botol botol apa botol PPO lah ngono kok mbok takokno senggaat semar mendem ya semar mendem to. Lah tapi kon lha apa kok iso gajok semar mendem iku? Semar mendem apa ngombe? Ngombe wong semare doyan ngombe tayupan. Waduh. Semar kuning, semar kuning. Apa sebabe semar kok kuning? Kekutan etet. Male kuning. Kok iso kutancet kon niku lho. Aja mbok takokno. Wis teko culno penting aku gak mangan suket lho. Semar mesem, semar mesem. Semar mesem. Nah, semar mesem opo sebabe semar kok mesem bar menang dadu. Lho semar kok dadu kok niku lho. Ya dadu pengen menang, boso menang ya mesem-mesem. Ole wong Semar dadu sepen kok niku. Salah ya sing takok. Wong wis pengin takok to, kak takok. Iki aja mbok takokno lho ya. Dak, dak. Semarong kongkong, Semarong kongkong. Apa sebabe Semar kok kongkong-kongkong? Lemahe jemek. Lemahe jemek. Wong terang kok jemek kok niku lho. Dadak tak ge jemek. Kau niku iso-iso ae kau niku bang bang. Wes aja lagu Semarang mbok takokno. Lagu liyane ae. India. Lho India iso? Ah, India. Ajawa. Hadirin pemirsa yang berbahagia, inilah penyanyi kami dari Dika Indra. Yes. Cak Hepeng akan menyanyikan lagu India. Tidak mau ketinggalan seperti sorokan. Kok sorokan? Sarungan. Seperti sarungan jim-jim sarukan seperti sarokan sarukan hadirin inilah Cak Celeng satu bila nyerondol sampean nyiarno ide anggar kok gak sungkan Celeng mengandung najis kok gak oleh ya gak oleh Cak Gepeng Sai Ing Kodir. Hadirin pemirsa yang berbahagia, kami mohon maaf tadi salah namanya. Inilah ya. Nama yang sebetulnya. Ya. Inilah Cak Gepeng Bakul Gutir. Ya, Bakul Gutir saiki gak payu guling.
Terima kasih atas penggudiramu. Lah kon mangsa apa gepeng sakudir ing kodir. Oh ini saine. Inilah Cak Warto Muhammad Yakulede. Yakulede. Alias Warto Kondilati. Angge tak pun dilati gudirmu ngono ta. Tambahi jeneng. Niku kok iso. Sak matur suwun. Nambahi jeneng kok Cak Warto Kondilati. Gepeng Marto Diarjo Hamengkurondo 5 kabeh oko ngeroro. Inilah Cak Warto Kondilati. Masa bokong loro Kondilati. Muskurane muskon rene piatine. Muskurane kok muskon rene kok iki. Bahasa Indonesia. Muskurane muskon rene ki wajah tumbuh. Re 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 jelek. Ora usah pegel. Gunggunane. Kayak jadi iman barek kewen jadi iman kuwi sing bener. Tak iman aja kuwi sing pegel mari nayub sak awan. Gunggunane ki wajah tunggu. Iya jae na jae na jae na jae. Jae catur jae si. Kontol jare badan ndok gajil kari. Tul jaena negan utul gamena utul krasopena bareng utul jadi si jaena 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 jai tul jadi nu lagi kau buat tutup itu tak lah lagu India kau bertul jaena kau ni belum lah jalan ni pas nanggone jaena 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 ayo ngono kok jaena jaena jai jatul jaeji kontol jari banyak mangmulo lak mangmulo wajahnya malah katut ancene kon nulari kon niku nulari aku oh, aku mu ya wis tak kenceng-kenceng no ibarat kembang aku wepan dan ayu ayu iso tagak lagu ini kon iso tagak panik gak iso lagu cek nom-nom aku gunang jahitul gunang jahitul jahena jahitul aku gak ketul nek gak pena jahitul merimis gaya ayo ayo ibarat kembang kowe pancen wangina ibarat tebu kowe pancen legi akeh kumbang ndi gane sitok-sitok sing padha nekani loro kencing manis nek gak waras mesti mati iki lagu apa kanca kencing manis bae tambane gak nek mati oh niku ibarat kembang kowe pancen wangi asih asih ibarat tebu jenenge wis entek untune wis tuwek kandhe untu iku. Kisul. Cewek-cewek ayu yen mesem ketok gumuyu. Ayo ngono. Cewek-cewek ayu, ayu rupane matane kete. Golek ditapuk wong jare apa se awak. Lho sapa klek-klek-klek. Cacili. Cewek-cewek manis, sayang sedikit kencing manis. Cewek-cewek manis, yang ditinggal mesti nangis. Ayo ngono. Cewek jodol kolek, sayang sedikit kupingnya budek. Cewek jodol kolek, sayang sedikit kupingnya budek. Salah. Cewek dodol kolak nek ditinggal mesak-mesak kaya ngono. Dulang kok iso. Cewek tur jae nak jae jae lombane lek.
Kan ilatah kok jane kon. Kenal kok, kenal. Kenal lo piye wong Rono. Suwi, suwi gak tau ketemu, kenal lo. Cewek iso weger ngene lho, nanti kene, Mang. Oh, ala kota purek. Oh, la iki. Alam to dite. Rambute keram, mari keramas. Ora keramas kok. Ditenono wong wong wedone rambute dhewe mari keramas iki berarti. Ora iso. Kok kuwi niteni barang negatif awakmu. Lho. Cewek nek dipocong no tengen berarti di sekolah. Lho mosok dipocongi wonengen berarti wis kate duwe bojo. Lah nek murat marit ngene iki tengerono. Tengerane? Jelas iki bar diperkosa wong. Kon jebotos sapa? Alon to dhisik. Ayo melok merkosa. Be aku kudu arep. Model. Ya murat marit apa ya mesti keramas. Maju, maju, maju wo, ceketok rapi, maju wo, ceketok rapi. Aku is pengalaman, wis tua esa ini kata diulang. Serondok mepet titik ini lo cek penak. Serondok mepet titik kaya aku ini lak penak, leh, ini lak penak. Leh, iya mepet. Lu mepet di pepet topong kare ayang-ayangnya. Lu berarti ki menggo esa nih. Ya Allah. Ilang ayang-ayangnya. Jelas ya, iki aja tidak sedekat desa to. Iki Nyai Danyang lan kaki Danyang sing baru so Danyang kene pun ganggu kula nyambut damel kali Cak Geteng kali Cak Warto. Nek panjen panjenengan niku barang alus sampean balik teng ngene panggenan sampean. Nek pancene sampean niku menungso biasa, sampean ngetok malih sampean. Ngetok apane opure wis gane opure kok. Aku wedi peng. Monggo ngalih aku mengkorok peng, aku mengkorok. Pancen lah asai to kowe. Berarti jalmo menungso temen. Barang iki barang alus, iki barang lelembut. Mosok barang alus. Kaya to gula uyah micin. Belang lelembut. Aja guyonan takon niku. Iki sedekah desa iki. Kon modelmu kon niku ning ngomong kok iso mincle-mincle kon niku. Berarti nek cara barang halus jin. Nah, iki bojone jin iso mencolo putra, mancali putri. Kok mancali sih kon niku? Mancolo putra, mancolo putri. Sampean bojone jin, berarti sampean jam. Lah kok jam? Aku, Mas. Oh, menungso iso omong. Lah iso. Aku teko Jombang. Oh, nggih. Tiba matang-matang. Le, aku wong mari ndok omah tekelan asem pisan. Krungu kok to? Ya apa jare? Mari krungu lagu Semar Mesem. Nggih Semar Mesem kok iku mang cintas. Apa, Mas? Lho, krungu. Heeh. Kon tuku beras. Gepeng kok sampean dodol sapi. Lho, duwike go nanti? Terus ya apa? Heh. Dodol sapi. Rungu kok to? Ya apa jare? Aku kon ngrabi. Dhewek gelem. Le. Duwike endi? Lho, rungu. Ya apa jare? Sisane go ngaidi. Mas, Mas. Dalem. Sajane sapi ini sampean kok akeh didoli. Aku mbok yo dikek siji kene. Tapi apa? Sampean jarane mari teko ngene Surabaya dodolan sapi. Heeh, aku yo ro kok. Oh, buntute. Lho, iki ta menduwe kebo. Heeh, Dek, kok dudu kebo iki kok. Bung. Eh, kebo tapi bungkuk. Dek, Mas, iki mbahmu. Lah iya ora di kebo, kebo. Iki mbahe nggih klambi ireng, sewek ireng, sangan kebo, ora ana sumune. Lho, sampean tau dadi bodeng. Iya, ngerayah awakmu. Dele, sabar. Aku jane gak tau nang omamu. Ngene iki wis imunisasi ya. Lih, kok imunisasi? Bludrek kan. Masalah, sapa sih rek? Sik ngganggu ae. Oh, gak ro wong kate oleh. Oh, ya Allah. Ngebel. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih ngrantos sekedhap. Ngerantos sekedap, nggih. Mantun iki mangke pindah mriku. Nggih. Paten ono HP-mu cepoten batume. Iya, nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Nggih. Kok ngumpu iki? Sopo? Kecuali nek gane wedoane ngene. Terus iki, Mas. Sopo? Petik. Assalamualaikum salam. Lha apa kon kok
Assalamualaikum salam. Aja ngomong ngono kok tak wedi. Lah lha apa wedi? Ya iling-ilingen ngono kok mbok omongno. Kono wis tenang rewange nek kono wis akeh. Lho, SMS maneh. Ya Allah. Nggih, Mas, nggih. Mantun iki pindah ten Semampir nggih. Ombe nggih saged. Kutenak. Duduk. Sapa? Gus Dur. Oh, wis petuk gutek nang kono. Alon to dite. Gutek wis mumah ngono ku ngebal ngepil ngubungi. Kono rewange wis bagiyo, polik. Wis mumah. Kono ki ora butuhno kene. Niku model. Kono ki butuhno ya mone dikirimi patekah kuwi, tok. Lah aku budal mung yo ngirimi kok. Kok kirim apa? Patekah. Lah iya nek eling apa. Lah mulane aku nek mene mesti di SMS dibel ngene iki, Mang. Iki lha ya dirumat sik. Nyuwun sewu ning badhe nderek tepang. Namine sinten to? Aduh. Kaya eling kancane. Lho wong sing kenging sawangane kok warta kok elek atine ngene kok dipek. Berarti ora pangan dhewe. Ora. Lah lha apa kate kono yek barang? Eh, cekak kleleten kok iso. Model. Ya apa rasane? Lah kok ungkul parian njero? Watos rodoan. Lah kok oyek ngene ku Mang Be? Enak. Lumayan indu melek sedap. Mosok lagek janggut tok kok enak sedap. Iki mung janggut ta? Janggut tok sik ah. Enak ta? Ngapunten lho ning ngapunten panjenengan iki pun dangu mboten kepanggih kula. Sampeyan kok tambah ayu, kok tambah cantik. Ya Allah. Merah-merah pipine rek. Kokekno aku terus iku to. Ya awakmu cek seneng atimu. Kowe engko nang mbok pek dhewe wayah noke. Ora. Kok ungkul to, Pak? Kok dadi ungkul sampe? Meh kleleken kok to. Enak. Camplang tok. Wah, ana wong barang aluse ngono kok camplang tok. Alus nang njaba dulu ala-ala watak. Salah. Wayahmu kok to kuwi. Jombo kena aku terus. Nyo iki lho, karek sitok iki lho. Lah kok ngalah iki. Wis ora apa-apa kok aku tak njaluk dhewe wong ngene kok. Panganan ngene kok. Ngene iki aku yang ngesak awakmu sik kok. Ya sungkan kok ngerepot. Lah apa kok sungkan iki kok iso. Kok iso koyo lengo kok kelet ngene to, Bang. Oh, berarti iki akeh gajine. Oh iya, kelet kok koyo gaji. Heeh, gak kocek belas kok. Iya, kelet yo driji. Lah apa? Enak saking kelete be iku mah luwangu. Lah kok lamu ya anggotamu barang tah ngono to nyelegi kok to. Lah kok nyelegi keselek aku. Heeh. Ambune kok ngene anu. Lah sing loro mang langsung weger sejep ngono kok. Lah ya sing nomor loro barang mang ya enak iki mang. Lah mas sing terakhir tambah enak kok iki belejet aku no sapi teng wingi. Aduh. Pani masak rasa beda no to peng peng kon ibu ketoro temen nek kesenengan kon dikek arek wedok ae polamu kaya ngono. Masak keselak temen peng nyantol sia. Ya dilek ae. Mbak. Ae. Sampai ape anak ten Mbak. Ae. Pak Mas. Sampe nyerkang saya gak diwedi. Alah, sampean biasa bicara ki wong lagi sak meter ngono wis ra karu-karuan. Saik sajane lho, kok karo aku wani nyerek-nyerek sampean iku temenan to piye? Mas. Mas. Lapo. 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 Mang tak kei ngono jare gak patek kuat saiki nyedhek dhewe kok malah nemen ngene kok. Mbok to. Lapo. Ganek kandang elek-elek. Kandang sapi ta? Koso wong arek wedok udah karo kandang ngono. Aku gak kuat kok. Peng kon mangas tak elingno. Lagi tak kei tok nyedhek dhewe gak kuat kon niku. Kuatno. Aku ditumpangi tangane terus nemplek awake. Mbok gawanku lho kok ngene. Kok nang gawa apa? HP ta? Oh, padha tuwek kok takok. Lho, lha iya gawa HP ta? Tinggalane mbadok ya. Banju omah yo. Iso. Lah ya iki mrinan dindi tak gawa. Tapi wong Jember iki wong ngene. Lah lha apa? Wong biasane ya kuat lho. Heeh.
Gue kok ngelilih ini. Sabar. Akeh uang lo gak isin bakon. Aku ya wong lanang peng, tapi ora koyo kon ngene. Ana aku dilono hujan aku imanku ya kuat. Heeh, lah sing gak kuat. Sing gak kuat lan sanes-sanesipun. Kuatno. Aku tak nyisih ku to. Kuatno. Sik nggih. Ngaliyo. Bocahku tak tuturane. Iya, kandhanono. Sampeyan sing maju ya ku to. Iya, wis. Kono aja nyedhek-nyedhek nek ngono. Sing ado wae kon. Wis maneman nanti dijak kok ngene nakale ku. Ini kaya yang gregetno. Mang tukokno permen agak nakal. Permen apa tak ombeni ndok telu, Mang. Budal, Mang. Heeh. Mulane nakal. Ndok tekek. Oh niku modelmu kan niku. Menene nakal ngene gak tajak. Mendong peteng arep udan beres. Wes gak sido terang. Lah kok mendung peteng arep udan ya yo beres kok. Lagu-lagu. Lho sampean muni ngono terus andeh pisan. Lho la iya. Langsung andeh. Mendong peteng arep udan. Pupus klopo podo jejok kita yen kowe tresno aku enggal ayo boleh nang omaku ayo awakmu kanggo lagu pupus aku lapo. Aku dicekel kumat meneh ku to. Lah mosok joget penak-penak kok terus kumat maneh kon niku lho. Terus isini-isini aku lho pek kon kok iso. Ayo kali. Aduh. Cim-cim atuh. Kali wong nulungi kok dipondhong. Waduh iki kok ajur. Ajur ya apa jenang? Wong nulungi kok elek ngono. Ayo disurung, ngara apa mbak dong, mbak pondong. Ini gue modelmu kan ibu, iso. Sampean kok kuat, aku lagi dicekel kok ya kumat. Ini kok iso, jauh sini-sini aku apa? Gubuk, kalau gubuk kasih moro. Eh? Gubuk kasih moro. Iso takon? Tak terus nih, aku paling iso kuat. Tenang? Gubuk kasih moro. Yen liwat, aku kelingan. Buka air nanti tak gulereng ning jaga kebak tulisan warna abang tondo iji perawan ayo jenenge sampai niku jane kena penyakit apa to Mas? Gejala stroke kok piye? Kuto lapo kumat nae kuto. Gak ana jeding elek-elek kuto. Tak ucake. Kan niku ya apa sih pek? Gubuk asmara kok iso gubuk. Kan niku ya apa sih pek? Jenenge gubuk asmara. Lah kok jenenge gubuk. Lha iku ya apa sih pengen iku, Bang? Kaya kate tak terus biyen kae. Ngono wis gak kuat dadi ngruguh. Ngempet-ngempet kok. Kone modelmu kok niku. Berarti kon iki setrumu gede. Berarti kon duwe rasa tresno karo arek wedok iki. Iya. Aku sajane kate omong tresno. Tresno? Tresno di aku. Tresno omahe ndi? Ndho. Tresno cinta iku lho, Bang. Oh, cinta iki, kuto cinta. Lah awakmu? Aku melok oleh saja. Lho. Wong loro. Saman sido. Ya iyalah, oh, aku ya cinta to karo arek iki. Ya sido aku jawabku penak sito ndil dhewekno. Lho, kon ya tresno ta? Lah nek mbok ciprati ya melok.
Diciprati apa linet kene. Iki goto tresno, aku engko tak merambat goto ae. Saman titip ngono ta? Nggih. Lah terus sing rabi aku sapa, Mas? Ya goto tapi aku sik. Kok ngono iku lho. Kok saku sik lapo? Sing nglamar nang gone Pak E aku. Wah ya ngono. Aku sik, Dik. Ngono. Saman dhisik. Nek piro, Mas, kawine? Saman iki nawani ta, takok tok. Tak tawani. Tawani. Mas kawin nopo? Sing akeh, Dik. Mas sing akeh. Gepeng sembarang gak duwe kok. Belas enek bebek sak kandange karek cucuke kok. Lah ngono kok nawani iku lho. Maksudnya ngas kawine awakmu njaluk piro? Mas kawine aku sak akeh-akeh, Mas. Ora toko ginjang nang ngene Jombangku, Mas. Oh, paham liwat kuwi. Iku iya iku lak uwake, Mas. Iku sampean tuku kabeh. Aku gawekno mas tingkat, Mas. Gawekno iku tukokno motor, gawekno gudang gede tak gawekno kulaan mbako barang, Mas. Pokoke isine omah ku sampean buki kabeh nek kulkas, TV, lemari, barang kaler, Mas. Cocok wong wedok ya kudu ngono. Ngono piye iki niate njaluk Mas kawin apa ngerampok? Sama ini ku niatnya ngekek kita gak? Lah tunggu masa bintang kok kon ngabeno? Lah soalnya kon nari kaya aku ya mau nari ya umumnya Mas kawin ini umum aja gimana sak kuwate wong lanang lah kon tari ya mesti njaluk sing akeh njaluk Mas kawin perangkat desa tau apa? Perangkat Mas kawin kok perangkat desa dan kok Pak Polo yang Polo lak itu kabeh alam kok disek perangkat alat sholat. Wah ya ngono seperangkat alat sholat. Jadi ora kok dikek emas kadul entek tapi nek perangkat alat sholat kuwi kena gingilingno. Lali sholat mati sholat. Nah, tapi kok narimu salah. Jaluk perangkat desa apa perangkat desa kan ngono. Lho maksudnya jaluk bapak perangkat desa terus dituku alat sholat. Alat sholat sak budale ngulon menisan ya, Mas. Nah, iki lho sing bener. Bapak turutono budal ngulon nek ngulon tak turuti dik nang do ngadem kuno. Leh. Nang do ngadem ngulon nang ndi? Mekah, Mas. Yani. Haji. Ngono urung-urung kok njaluk munggah haji. Nah, bojo. Yo yo, sampean lak durung taun mek pesawat se. Leh, pesawat iku tak critani, Mas. Lho, tahu aku montor muluk. Lho. Oh, muluk sego gak tau iso aku. Kok montor? Kok montor muluk se? Pesawat, pesawat telepon. Lho. Pesawat terbang iki lho ya. Aku omong ora tahu bener. Pesawat terbang kula. Nah, lungakno kula. Isine, Mas. Isine pesawat. Isine, Mas. Napa isine? Piye, Dik? Bebek banyak mentok. Kok banyak mentok ya apa sing? Lah takokno isine kula sing tau awak-awak pesawat sapa. Kon seneng tak gak karo arek wedok iki? Nek seneng tak amarno nangan. Gak, aku mau sing dijaluk medeni wong. Kon gak sanggup? Ngalih. Ngalih, Mas. Ngalih. Wis nang ngalih. Ngalih. Rono lho, rono lho. Samono bani kok iso. Lih, aja rono ngene panjak. Kono. Nah, kono. Rono. Lagi Lih sing delok gak ketok, ngale maning ngale. Anggitmu aku bane Persebaya ta. Mbok uncal-uncalno. Dosa kowe. Aja ngono ta, Mas. Ora tau salat mbok utang ae. Jare sapa? Alah kowe wingi subuh ya ora subuh. Iya antene sampean sing ngejak kok aja subuh. Wayang nyaur ya ngantuk ae. Jare sampean gak subuh kok ngono adang dhisik ae. Masa ngipi? Sepurane, Dik. Aku gak iso ketemu awakmu suwi-suwi. Iya, Mas. Nek pancen kon tresno temen, gak tresno karo Cak Gepeng, aku duwe rasa seneng karo sampean. Nek sampean pancene tresno mbare aku, menene akad nikah, nek wis ana dina sing apik tak tanggapno campur sari iki. Tapi hati-hati, wong wedok bodi ngene iki jelas meloro wong lanang. Lho. Meloro piye ta, Mas? Ketok kebotol lagi motone karo omonge. Mbok ngene iki tangga iso tuku TV ya pengen njaluk TV. Mosok tangga tuku sepeda motor ya pengen dicolongno sepeda motor. Lho kok dicolongno ya mosok ngene? Lancene iki nglebokno loropan wong lanang. Oh. Nek iso sing lanang klebu hukuman dhewe ngondol. Leh, omongi. Iya. Kok kurang ajar kok niku. Kurang ajar timbangan enak kurang duit. Wong kok iso wis, Dik. Aja gatekno omonge Cak Gepeng. Tangga ibarate kembang dilem.
nek diwehi ya dilem, nek gak diwehi ya digunem. Ya wis ngono iku tangga iku. Aja gatekno tangga. Wis saiki ugir siji nduk awakmu karo aku, Dik. Piye, Dik? Umpama kon dadi bojoku wis aja kuwatir, Dik. Tapi ngene ya. Aku nek meneh rumah tangga karo sampean. Ya, aku mau dijejerno wedhus itu. Aja madhep rono. Kon ngomong rumah tangga karo sampean kok nguwasno celeng sih kon. Berarti kon tresno barek gepeng kon ora tresno mbak aku. Celeng cara aku masih genjit ya nyerondol. Piye iki? Kon tresno temen karo aku. Iya, Mas. Ya wis, nek pancen kon seneng temen karo aku, menene akad nikah tak galekno dina sing apik, wulan sing becik, tak tanggapno Dika Indra. Dika Indra. Berarti mari ngene lamaran ya, Mas ya. Aja kuwatir, lamaran tak gawakno kon, Dik. Menang. Gawakno apa, Mas? Katok. Lah nek ngono iki gurung lamaran wis mepeng. Lah apa? Lah mbok gawakno kan. Maksudnya tak openi tenanan supaya dadi rumah tangga sing sakinah mawadah warohmah. Ngono ya Mas. Wong lanang iki tanggung jawab. Wong bengi iki awak oleh pengen ro gebyare Dika Indra kirim ono bapak panitia, Pak Polo. Pak Polo. Sak kanca, sak rombongan, bapak panitia sak kanca juga warga masyarakat ngentak kabeh ae, aja kuwatir sok taun ngarep ditanggap maneh. Kirim ana bubuk asmara dik sing penak ayo. Nggih Mas, monggo. Ayo dik. Bubuk asmara, Bro. Cepet, Bro. Bapak panitia sedoyo, bapak perangkat. Asik. Monggo. Monggo. Asik. Bubuk asmara. Kalih masyarakat ngentak setung boyo sing pitik ketan. Hek oh. Digoyang Dika Indra juga angsoning dan anawi jaga. Kae tak anggun ere ning cagak bak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara pinate kubuk kae kebak wadi nganti besok ora bisa lali kubuk kae kebak crito tengah wengi nganti padang dino catetan sajrone dadi kampung marga leren ning gubuk asmara asik he he pi gubuk asmara wong loro ya Mas. Ya ya Dik, mulane aku njaluk cerita iki, lagu iki awakmu iku tresnaku lan tresmamu ketemu nang ngene gubuke Dika Indra iki. Iya Mas. Muga-muga sok dadi jodoh, kon dadi bojoku sampai mati. Amin. Tapi kenangane kok elek. Lah lapo? Sanggon-gon kok manut ta. Kena gubuk bareng kok manut. Lho ketemune maksude. Ketemune Mas, ketemu tok. Lah ketemu terminal atau pasar ruko ono gubuk mene aku gawe lagu ketemu nduk terminal Sukorame. Sukorame lah ngono lho aja ono gubuk temune nok terminal Sukorame sing dijaluk uh-huh. Kok rena-rena rupane mergo tresno lanang wedok keturutan
apa ya karepe? Lho wedo kok karepe ngono. Lah piye? Cak Gepeng? Iya. Karo calon bojoku Adik Nopi. Awak dhewe ayo matur suwun karo penyenipun warga masyarakat Ngentak semuanya. Mbok menawa dhewe nek kesalahan dan kekeliruan awak diwajib njaluk pangapura. Ayo nyuwun pamit.